ngojokin ibu-ibu. Oke, saya datang membawa jambu alas. Ya, ya. Pak Edi jogetlah. Saya sama Pak Edi sini dulu ya. Kelingan manis esme. Joget bu, tak apa-apa ya bu ya. Ayo, sayangnya wes duwe bojo. Aku kebacut tresno. Joget ibu, asik, asik. Jambu alas kulite ijo, sing dikekes wis duwe bojo. Ada bunga, ada semut, durung rondo ojo direbut. Masih buat Bapak Edi peserta ibu yang sedang berbahagia. Manis rasane senadyan bilas tak ngerti rondo. Sayang wis duwe bojo, aku kebacut tresno. Televisi maju. Jambu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo ojo direbut. Mas Tony, merapat Mas Tony. Keluarga besar Sepul Bait. Duwe bojo nanging aku kebacut tresno. Ana longso rasane ati, aku ra nglakon duwe masih spesial buat keluarga besar Bapak Edi Sepul Bait, matur senang. Ada gula, ada semut, durung rondo
Goyang bareng-bareng bersama Langan Budaya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rono aja direbut. Rodok kesosol-sosol aku. Keterangannya anggar tengah rodok dapat cetho leren sik. Ya, Bu. Apa Bapak? Kok rasi do metu? Pak Komandan lagunya apa? Apa aja? Oke. Enggak apa-apa. Apa dangdut atau campur sari, Pak Komandan? Dangdut. Oke. Kira-kira kalau juragan empang di mana? Oh ya, dintekke sik. Sayange wis duwe bojo. Ananging aku kebacut tresno. Longso rasane ati. Biyen aku ora kelakon melu duweni. Sempurna matur sembah nuwun. Oke. Sing ngono kae. Deg-degan ning ngopo, Pak De? Lah senengane Pak Edi lak ning ngono kuwi to. Waduh. Nggon ndredeg ngoten niku to Pak Edi. Ngendine? Adeg-adegan Dek. Delok sapa? Sik meneng wae tak tanglet Pak sinten namine? Ya Pak Allah. Andi saking pundi, Pak? Pak Andi ki lho. Saking pundi? Cipondo aslinipun saking pundi, Bapak? Solo. Solone pundi? Solone pundi, Pak? Wonogiri. No, Pajang. Leres, Pajang cedak. Kok leres. ketoke kalem banget. Alah, lah wong aku ki lho sampangan semanggi ndang ngapusi aku. Dirasani. Disarani, dirasani karo Pak. Sapa Pak Andi? Heeh, dirasani. Ngene iki, Pak Andi ngene iki. Kok aku pengen Umpama njaluk lagu nu piro ya nek ngene iki. Pak, mboten usah bayar. Murah mawon, Pak. Niki gratis nek mboten isin. Kok jenengan ngono, Lho, Pak? men kok, men entuk kok. Piye? Buat Ibu yang masak. Bagian masak. Bu, iki nek kon bayar Disyuting, Mas. Masalah Bu siapa namanya? Bu Yani Catering. Punya lagu apa nanti? Ajeng nyuwun lagu napa, Bu? Apa? Tiada guna. Oke, nanti diaturkan. Bu dari Catering Tiada Guna. Yo, terus ke. Santai, Bu, santai, Bu. Santai. Lho. Ning asah-asah wajan disyuting, Mas. Ben mlebu TV, Mas. Lagi. Tim penyelam. Ya masuk. Gue kudung. Yang rewang Pak Edi masuk TV semuanya. Yo. Pak, Mas. Aja digawe ngono marai lali, Mas. Aja dingonoke, Mas. Rene ora nggawa kacamata ya. Marai lali. Adeg-adegan Dek. Alhamdulillah tak kira nek kondur. Ora. Masalah. Dek. Alah. Simbah nesu meneh. Sabar nggih Mbak Uti. Iya nek ngene iki. Aku anggere dikeki to Simbah, kaya ngono ki ora seneng nek ngono. Syukur. Ada Matur nuwun, Pak.
Mas, ora usah nganggo ngono yakin. Mandek kok Mas, rasa dipunjul-punjuli rono. Wis ora usah dipunjuli. Wis dibayar karo Pak Andi. Lah, lanjut, kurang ping pindho ya. Nanapan Mas. Ratapan Mas. Nah, ngono wae Mas. Ya dinteke gek Pak Andi. Sampun Mas. Ini spesial untuk yang asli dari Kota Padang, Bukit Tinggi ya. Bukit Tinggi atau mana? Oh Padangnya ya, oke. Di mana ini campur saninya? Ranca mana? Ranca, oke. Matur, thank you. Aku coba melempar manggis, ku lempar, mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis ku lamar, janda ku dapat. Ayo Pak Joget. Kok rapi perawan, perawani yen bengi nangis wae, amarga wedi karo manuke. Semangat terus. Buntute sing akeh wulune, yen digoyang ser waduh penake. Keplok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu ibu rasanya seperti tahu. Susu nona muda nikmatnya luar biasa. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini ya, ini rambut, ini janggut, ini mulut, ini perut, bawah perut. Kamu tahu gak? Cucak rombong musik. Hei, asik hei. Selamat siang Indonesia. Nah ini pasukan ambiarnya kok gak joget, kenapa? Punya lagu apa? Punya lagu apa gak ada? Punya yang dari Padang, sini Pak. Aku coba melempar manggis ku lempar, mangga ku dapat. Aku coba melamar gadis ku lamar, janda ku dapat. Sini
kene yo kene amarga wedi karo manuke iki piye iki piye iki piye wong tuwa kok ora perawan perawan yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke ayo yo yo manuke cucak rawa cucak rawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh wenake yen digoyang ser aduh wenake kangen pitung sasi spesial buat Mas Edi. Oh, mereka tidak mereka ya. Yo yo yo. Pak Edi, mangga. Loh Pak Pandek toh mriki. Biar sama Pak Edi sini. Nah.
Langen Budaya Campursari di bawah pimpinan Mas Robi yang mungkin akan bergabung dengan lagu-lagu Campursari atau dangdutnya. Monggo lungiting asmara serah foto yang siap menyiarkan secara langsung melalui streaming YouTube dengan channelnya Cerah Foto Langen Budaya. Ring sliramu duk wong ayu ora eling dina lan wektu ing ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan mung tansah anggadani ati samar yen sliramu ra kelingan wong ayu taat liyanti cok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara musik yo spesial juga untuk adik yang kita di Muhammad Marel Wicaksono ya, semoga sukses selalu seprene nggonku ngenteni janji prasetyan ning ati kadung tresno mring sliramu wong ayu ora eling dina lan wektu ing ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan memetan saanggadang ati samar yen sliramu ra kelingan wong ayu taat liyanti cok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno tutup bondo nanging lumiting asmara ukuraning tresno tutup bondo nanging
lumiting asmara. Terima kasih matur nuwun. Satu album dari Mas Didi Kempot memanjurkan semuanya. Wis tak liwati sewati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku golek namoni wis tak coba nyelelehake jenengmu saka hatiku spesial buat Pak Edi yang sedang berbahagia bersama ibu-ibu. Lihat ya Dek, pinter, sambil joget dong. Wis tak coba lalekake jenengmu saka hatiku. Saya minta suara dari Pak Edi. Tak ku tambah iya kangen jroning dodo. Luar biasa, matur sembatur Bapak ya.